Lho niki monggo-monggo sugeng dalu katuran pinarak dumateng para penonton sedaya. Atur pambuka dumateng para sutresna Lestari kabudayan Jawi jaranan kutha budaya Preantuk Obasuke yo sari kang mikir saking desa Bangaran tansah angleluri kabudayan Jawi keparengaken atur pambuka dumateng para sutresna Lestari kabudayan Jawi jaranan kutha budaya Preantuk Obasuke budaya kesenian jaranan campur sari kang mijil saking desa Bangaran tansah angleluri kabudayan Jawi keparenga kawula atur pambuka dumateng para sutresna Lestari kabudayan Jawi jaranan kutha budaya Preantuk Obasuke Monggo-monggo sepindah malih katuran pinarak para dulur-dulur para kadang sutresna budaya. Sesarengan para Srikandi kutha budaya dalu punika. Sugeng dalu, sugeng pinarak ingkang sekesa yo. Ya. He. Mas Prayitno Germoh ka prajurit putri sing ati-ati yo ayo kutha budaya
Dikepenake goyangane, goyang kiri, goyang kanan, kuda budaya. Yuk. Ayo nduk, GBC. Sesarengan kanca-kanca dulur-dulur Banaran. Rada rene aja ngadah wae toleh samar disawang kancane aja dipikir yen lagi naksir aloke wong ora tombo yo aja yo lalamatan tasikan kanggo sujanan nuli kapitaka sing padha ndelok jumbuh rasamu sing lagi dulu yo mojo lalamate gangsam so here ya jos ayo ger para Sri Kandi putri jangkep sasaeng wonten sekawan man lah bersama Sahara Audio opda yo op ha he la ha he just yo ho a ye ho a ye ho a ha e ho a ha e yo ya he da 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 ha e hey ayo ya iki lho kuda budaya
H-O H-E Jos ayo dit dit goyang titik Jos lolo ye he ye ho hey oh ah yo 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 ha eh oh ah yo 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 Jos bebarengan budaya sumangga dumateng para dulur-dulur katuran pinarak lan uga katuran apiresan ye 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 paripesane pelong pakel mbok aja mung kumudu seneng alok kurang baku munggu ing sesrewungan rang prayoga dumadine jarwana kolet saumpama luwih becik kuya rukun amung rasa anggiya sesanggaan pelong pakel ala-ala usih yo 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 ha ho yo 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 Jos he ha yo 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 da lo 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 yo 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 nah yo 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 ah op ha e op ya ha o goyang titik Ayo, ger sing ati-ati. Budaya.
Kuda budaya. Om. Go. Hit hit. Hit hit. Just so. Hit. Yo. Hit off. Asik monggo kanca-kanca ingkang katepin rawuh matur sembah nuwun. Kawuhipun Mas Heru. Tayangan yen awan radoyan mangan mong klisi ana yen dalutan bisa turu among tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lake wong ayu nyedak aku dimen mari kangen waton sliramu somaning. Hae hoa hoa hae hoa hoa hae hoa hoa hae hoa hoa hae Osa, auf, bergoyang bersama kuda budaya Sahara Audio.
Sesarengan sambung wangsi dalu. Monggo pinarak sesarengan kuda budaya. Sing gedhe pangapuramu nimas pepujanku kejandong atiku sambung kumung wasi dalu rupita sarimu jalaman karmamu nimas kang lati pesake more lestarine hape pirantine tanono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke rapoke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu tenan kita dadi cantelu tak ngerti dika apa gemati mindahne ora bisa urip kawan dika pasti badya mulya njur lair putri Sulistya terus bisa nyuwara kita awesana Hoa, hae, hoa, hae. Gas. Goyang titik. Gas. Hup. Ya. Ho. Sat. Lo. Ho. Yo. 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 Yo.